Bok planar dan bok damputnya, bro. Audio di Sumet dangdutan, Mbah, ya. Masuk yang kita dangdutan. Masuk ya, dangdutan. Piye, Mbah, so? Tanggapane lek ngono. Kudu enek sing nyewa dangdut ora iki? Kudu lek dengan dangdut memang masuk saja. Dari clarity terus suara sapnya sudah. Sudah oke. Okay. Harus harus enek sing nyumet iki. Kudu enek sing nyumet. Halo. Segera iki. Segera. Subscribe lur yo aja lali karo Dewa Kafe. Tombol lonceng jempol pokoknya kabeh di subscribe. Mantap. Pesen-pesen ngomong sopir belara. Di subscribe aja sampai lali lur ya. Ini cek sound yang sore lur terakhir. Di dipantau Mbah So official di lur lanang. Ya lu lagu dangdut. Lagu apa Mbah? Dangdut. Dangdut. Dangdut apa iki koplo duwe? Koplo. Koplo lho. Enak pol ya. Jajal digawe dangdut iki jalukan request wong-wong kaya apa kon nyetel dangdut. Oke, ya lho Mbah So iki cek sound-e pake dangdut lur. Juga langsung dipantau oleh bos besar Sultan Topukan. Bos bre. Langsung
bengung kupingnya lori lor. Itu tadi jika box planar dan box dampotnya Bro Audio di Sumet Dangdutan Mbah ya. Masuk ya Dangdutan. Piye Mbah so? Tanggapane lek ngono. Kudu enek sing nyewa Dangdut ora iki? Kudu lek ndang Dangdut mau masuk saja. Dari clarity terus suara sapnya sudah. Sudah oke. Okay. Harus enek sing nyumet iki. Kudu enek sing nyumet. Lur. Segera iki. Segera. Juga disimak video-videonya Mbah So official lur lur. Ngene wae. Sarange. Sarange.